Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini rungokno tenan. Yang unik tuh Nabi menghitung khair dan syar itu tidak hal-hal besar kayak nyuwun sewu misalnya haji atau zakat. Kan tidak semua orang itu mampu, no? Jadi Nabi itu unik. Kadang-kadang ngitung khair syar itu hal-hal keseharian kita. Misalnya kayak ngaku kelambi apik. Mbak Nabi itu dihukumi capek. Ngetokno mlarate ku apik. Engko ngetokno sugih ya apik. Ngetokno ora jelas ya apik. Panjenengan terus piye ya wis piye pangeran ngadepi wong melarat itu kan repot. Diapakno napa? Disiksa wis entek rasane. Cara gudeg mati rasane seruwet. Nah, mungkin kalau waca hadis sahih. Jadi begini. Ini penting sampean lakukan. Keseharian itu penting. Saya ulang lagi napa? Keseharian ya kayak gitu. Jadi kaya nggawa tafsir Jalal Ibnu Rokok kan sangane yo ora pantes. Kabeh kan butuh pantes. Misalnya gue whisky atau khamr bun rokok kan pantes. Wong gue jalan kok mlebu. Rokok kan ora pantes. Lah terusane padha. Wong gue jalan kok goblok. Iku ya kaya ora pantes. Kaya lho ya. Sajane ora pantes. Jadi kabeh iku butuh pantes ngono kok. Unsur kepantasan. Ngoten iki lho waca hadis engko sampean nangen-nangen. Masuk agama kok didol ya ora pantes. Adol ya klambi, adol ya sapi, adol kok agama itu ya ora pantes. Sajane kamu cerita saja. Iya bukan cerita. Ini kalau waca teks Arabe nek ana sampean tepak iku ya paham nek ora tepak penting orisinil nggih. Ini hadis di Bukhari ikutnya di Kitabul Itisam bil Kitab was Sunnah. Ya ikutnya di bab Kitabul Itisam bil Kitab was Sunnah. Nomor hadisnya 7356. Wis hitungnya ben kaya pinter. Gue pidato sedarane pinter harus ora roh buktine. Ini nomor hadis sekian ngono sawangane. Ya sawangane wis pinter. Kaya wong saiki lho Mas, ayat berapa? Nomor barisnya wong isor ora. Amit. Nah ini tentang pamaya amal miskola darun. Ternyata Nabi itu ngitungnya hal-hal kesenian. Di Bukhari diulang beberapa kali hadis ini. Tapi ini kalau waca sing pas teng Kitabul Itisam bil Kitab was Sunnah. Dereke partai niku al-ahkam allati tu'rafu bid-dalail. Ya beberapa hukum yang kita harus istidlal karena Nabi nyebutnya hanya sebagian tapi kita nanti menyebut untuk semuanya. Ini rungokno mawon. Nabi pertama ngendikan al-khailu li salasatin, orang punya kuda. Nabi pertama nyebut kuda. Tapi baru kowe ora usah terus golek kuda terus sunah Rasul ora usah larang kuda iku sing tumpakan iku larang. Lah larang. Aneh-aneh, utangem lho sahur aneh-aneh. Larang kuda. Kuda ora. Iku sih. Ya al-khailu li salasatin. Ya kuda atau tunggangan itu untuk 3 orang atau potensinya untuk 3 kegunaan. Li rajulin ajrun wa li rajulin sitrun wa ala rajulin wisrun. Ada orang punya kuda itu anaknya ganjaran tok. Karena diperuntukkan persiapan untuk apa? Kebaikan. Terus wali rajulin sitrun. Sitrun itu dadekne wong ra ketok kiri nemen-nemen. Kayak kowe dikeri tuwa kan wong sing di mobil ra dibok silai, mergo Pak Yai dikeri tuwa. Cukup lah go nekani istighosa, go nekani manakiban cukup lah. Bojone lara meler go ngeteroyo. Cukup, kok go minggat usung-usung ya. Cukup. Dadi pokoke pantes lho, to. Ya, tapi nak pera di mobil blas kiai iku kan tiap ono undangan tanggamu di mobil kan kepikiran. Wah, nyeleneh mesti kan. Ya, dadi dikeri tuwa wis cukup lah. Ya sudah istighosa ya. Teko ya. Sudah pengajian zaman latihan kayak pengajian belum boh. Tuwek tuh. Ngono iku wis pantes, apa? Tangga wis ora kuwatir apa? Disilai. Terus wa ala rajulin wisrun ini. Ada orang yang kalau punya kendaraan malah jadi dosane karena dipakai kesombongan. Nah, yang penting kita ini pada titik sitron. Sitron itu sementing di dunia ngetokno, nak kamu itu cukup. Orang lain enggak perlu mikir kamu. Nah, ya paling enggak kayak gue jalalan wong yakin gak buta huruf. Masa gue jalalan kok buta huruf.
Ya misalnya gue sawi kan, wah alumni Al Azhar kan macem, umil Quran, mosok gue sawi kok Roisari pujar rupat kan ya. Nah ini uniknya Nabi terus cerita yang menjadi ganjaran, hanya dia punya kuda atau kendaraan selalu ganjaran itu karena dipersiapkan kebaikan. Yang sidron itu ta'afufan, ta'afufan itu ya podol. Beda kok numpak Alphard ya numpak roda 4, keri tua ya roda 4. Rakudanane ya podo, nama rakudanane ya podo. Watuke sing beda. Nah, terus yang terakhir warajulun robatuha fakhron wariyaan bahya ala dzalika wisrun, itu yang dipakai kesombongan. Nah ini yang cerita unik. Kemudian orang ini tanya ke Nabi, engkau cerita kuda ya Rasulullah, bagaimana kalau orang punya khimar? Terus wasuila Rasulullah anil khumur, khumur itu jama'i khimar. Terus qala ma anzalallahu alayya fiha illa hadil ayat al-fadzah al-jami'ah. Jadi Nabi muji surat Zalzalah itu, Allah tidak menurunkan ke saya ayat sekompleks surat Zalzalah. Ini satu-satunya ayat yang kompleks untuk menganalisis semua bentuk kebaikan dan atau semua bentuk kejelekan. Nabi nyifati hadil ayat al-fadzah al-jami'ah. Ini terus Nabi mau wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Imam Bukhari masyhur, beliau itu setiap bikin judul bab. Ya seorang beliau setiap bikin judul apa? Itu adalah fikih beliau. Fikih beliau artinya Nabi nyebut khawail, ternyata sahabat ini tanya khimar. Dan nanti ya hukumnya sama. Baju ya sama. Kayak ngasih duit 100.000 ya. Misalnya kayak kiai latihan kiai ning desa. Dolan ning kaji suga sangu 100.000 200.000 kan yo ketok paling gak kiai ini wis mulai. Nggo umbalan. Nah terus ketok kiri ra go popo kan. Tosa terno iki kan. Ngel-ngel wong, pokoke ngene iku perkiraan ngene iki iku ngel-ngel wong. Dong ya. Ayo, wis tau ngalami kabeh lah kita itu saya. Itu dulu. Ndak ini penting kalau aturaken. Nah, sebetulnya juga gitu, kayak ngaji go jalalan. Kiai iku yo seneng. Pemene go sawi warasan rangno akeh-akeh go sawi. Sitron iku yang nutupi bodhomu mergo gawa sawi was rangno akeh-akeh mesti wis pinter apa meneh ngrungokno mbek mencureng wah iki mesti tadabbur gitu. Pokoknya semua sikap, nah ini yang unik dari Nabi. Keseharian itu, saya ulang lagi. Nabi itu ngitungnya keseharian, hal-hal keseharian. Makanya kita berharap seperti ini ngaji seperti ini secara paham lah. Nak menawa Allah ngitungnya ora kok masalah paham, tarkul ma'asi. Saat ini kan kita agak dugem. Kowe ora katut babon, ora bodoni wong, ora bunuh, ora nyobat. Kan ngaji mbek nyobat ora iso. Paling ndak itu yes ngitungnya pangeran itu ternyata detail. Nak dihitung ngaji kudu paham, aku yakin itu masalah. Ya nak dihitung tarkul ma'asi, wah top. Ngotot. Nah, saya ulang lagi. Sampai sahabat ini wafil hadis ini tenggene kitab. Ini yang saya baca kebetulan Irsyadus Sari. Wal hadis fit tafsir ini cerita. Terus dari Sarai Bukhari. Wayah tamilu terus sak teruse sebagian riwayat sampai sahabat ngendikan ma ubali alla astami aghiroha hasbi. Ya, ma ubali alla astami aghiroha hasbi. Ya Rasulullah, ketika engkau mensifati ayat ini adalah al-jami'ah, ayat yang komplit, maka saya sudah tidak peduli lagi kalau tidak hafal yang lain. Sekamane dekne pidato eling fama yakmal, golek-golek iku saron, dak wae khairon. Engko ora ana hitungane dhewe-dhewe. Tak baleni ya. Golek-golek iku saron, tapi ngenerangno hukum iku khairon. Engko ora pangeran dhewe sing ngitung. Ya terus Mas, deres iku khairon. Golek-golek saron. Mulang cawe wedok iku taklim khairon. Sahabat iku saron. Terus pokoke yo ora pancen ora semua perilaku kita iku yo ngono iku. Ya delok Ka'bah iku khairon. Adol Ka'bah iku. Kabeh iku wis iku analisis iku.
Ibu-ibu pinter niru wong saleh iku khairon. Bodoni publik iku saron. Wong goblok kok ibu-ibu. Saron Gus. Lah ya, tapi niru wong apik iku khairon. Bodoni iku saron. Wis pokoke iku. Nah, ternyata sahabat oleh ngendikan ma ubali alla astami'a ghairoha hasbi. Nah, terus ini buatan ben sampean ngerti, sing ditakdir apal Quran utawa ditakdir apal lali. Kowe niru sahabat guys, pok apal fama yakmal. Menawa ora pati kok ngarep. Oleh ngendikan ku ayat ora surat. Lho ora aku sing sinau iku aku kok. Oleh ngendikan ku ayat ora surat. Menawa oleh ngapal mulai fama yakmal iku. Lho ayat mek surat ana bedane le dul putok. Muka kan ngedol zam-zam ya apa? Ayat. Kulo nak ngombe zam-zam, Mas. Tak dongaku ki rodok sombong tapi mandi. Zam-zam ben kowe tau diombe wong hafal Quran secara ngedol. Sing ngedol kowe wis kakean. Ya, jadi kula waca nggih. Wattafaqal ulama ala umumi hadil ayat. Mboten surat ayat. Wa qala Ka'bul Ahbar laqad anzalallahu ila Muhammadin ayataini. Ahsota ma fit Taurat wal Injil. Oleh muni ahsota ahsoina. Ahsot. Allah itu nurunkan ke Muhammad. Ka'bul Ahbar wong ahli kitab. Dise rapati cocok mek Kanjeng Nabi. Ndekne wong ahli kitab. Tua-tua Islam niku mawon terlambat. Ya tua-tua niku Islam, iku wae terlambat. Tapi akhirnya jadi komentator terbaik yang memperbandingkan Quran dengan kitab-kitab napa? Samawi sing riyen. Itu komentator terbaik kok Ka'bul Ahbar sing dipakai di Ban Al-Hadisani An Yasar bin Atha An Ka'bil Ahbar. Mekah turunan Medina turunan Israel. Gak ono hubungane mbek bojo negara. Ya, rungokno. Allah itu nurunkan ila Muhammad. Spontan masih jangkar ila Muhammadin ayataini ahsota ma fit Taurat wa Injil. Dan dua ayat ini sudah menghabiskan materi yang ada di Taurat dan Injil atau menandingi ada di Taurat dan Injil. Iku fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin. Nah, ini penting dan itu Imam Bukhari ingikutkan di Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunnah. Ya tinggal kok ngaji lah. Koyok guyu iku dikritik jare tumitul qalb. Kasratud dhaqi tumitul qalb. Tapi ada riwayat inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron. Ya itu kan karek niat. Kere-kere ini nak orang guyu kan yo melas. Foto kere-kere ini nak orang guyu. Iku yo ora BLT. Nak guyu wong ora ngarah darani sombong, dadek paling kamu nglalekno masalah. Sombong kan butuh potongan. Di duwe uripe baik-baik saja. Lha iku nak uraan wong darani. Nak karuan kere wong guyu mesti nglalekno iku. Jadi gak mlebu partai sing tumitul qalba. Yang liporati, wong golek lali. Sampai keterusan dhewean nang kok guyu. Kok wis rondok wae terus napa? Ya ora ngono ya. Dados kula suwun sing ditakdir hafal Quran untuk membuat apa saja di semua sikap hidup kita niku ya fama ya'mal. Napa? Wonten ulama itu dadi wali. Niku sepele. Dene wong gresok munggah gunung paling dhuwur. Ongkang-ongkang ning watu paling gede. Terus pahpoh. Iki nek mbok tiru tapi ya rondok nek sing. Oleh muni ngene, ainal muluk fi hadil ladzah. Enake opo dadi raja? Ngantor mikir rakyat ribet. Enak kaya aku dhewean iso pahpoh. Bariku terus nyifati Jalalullah, nyifati ni'amu. Pokoke dhekne asik mbek pengen. Jika ulama dulu itu yo pancen ra butuh proposal tenan. Yo ora butuh dikenal presiden, dikenal menteri, dikenal wong sugih. Ndekne malah janggal. Ainal muluk biadillah. Enake apa dadi raja? Enak apa dadi pejabat? Sekali sinau filadatin la yuwaziyalatun ukhra. Wes sekali sinau stop loh. Saiki gak. Bareng sinau ora kramat-kramat. Kok ngene tok? Bareng pidato untuk sidik lho. Lah kok ngene? Iku ora ulama yakin gak ulama. Ya ora mubalek. Wong mergawe. Dhisik iku cerita. Dhisik
Dhisik jenenge ulama ku nek wis sinau diganggu wong mangkel tenan. Kode niku filat daten apa? Ning keenakan sing gak tertandingi. Sampai muni ainal muluk. Oleh muni ora ainal roy, ainal muluk. Enake opo dadi raja, dadi pejabat dibanding aku. Sinau ku sowan. Ora didol yo sinau wae sinau. Cerita wong apik sing waras, cerita wong waras napa, cerita wong napa? Waras. Sehingga dekne wis diangkat dadi wali mergo Allah iku bangga. Iki lho kawulaku tenan, senenge mbek aku. Ora seneng penghasilan ya maksudnya, senenge ya mbak. Ya ora usah dijerok-jerok ndak sok ngono. Itu juga fama ya'mal mithqala dzarratin. Ini misalnya kayak pidato terkenal ayatnya Allah, terus kowe nikmati. Baru kayak aku terkenal, ayat ini terkenal. Terus seneng mengkutok orang yang penghasilan. Itu ya wali, karena kamu bangga dengan syuhratu kalamilan. Apa? Syuhratu kal. Orang ada hubungan dengan penghasilan. Tak balik, orang ada hubungan dengan penghasilan, pendapatan. Terus ketika dijajal pangeran, orang untuk penghasilan, itu tetap seneng. Ya raro, pangeran rencananya jajal pirang tahun ya raro. Tapi nyatanya aja seneng. Ya. Ya jadi kalau suwon nggih sing ditakdir ke apal Quran, ya ditakdir lola lali. Niku derek dawuh sahabat, ma ubali alla astami awiroha hasbi. Saya baca ini berkali-kali mulai di Bulughul Maram di beberapa kitab. Memang Nabi ketika gaya kaidah kebaikan terus ditanya makis yang dikiaskan itu apa? Mesti jawabnya Nabi fama ya'mal mithqala dzarratin. Karena ini tadi ketika Nabi cerita kuda, kemudian orang tanya khimar. Nabi jawab, ora usah ngono, Jong. Pokoke kok edahe ngene. Cara Jawa wis ora usah ngono, ora usah bakas khimar, ora usah bakas mobil, motor, jubah, serban, cek kethu, cek opo wae. Pokoke ngene, Jong. Fama ya'mal mithqala dzarratin. Ya kan gampang. Misalnya suatu saat mbok mokal borar. Misalnya kayak rapat ning Wali Abdal, wabeh 70 mbok 40 piro lah. Jumlahe ra roh kira anggota misalnya. Wabeh keturunan putih. Terus kowe keturunan ireng, sing sitok wali anyaran kesingelan gitu. Tapi aja topinan. Misale lho. Terus ternyata niatnya dia itu ben malaikat terus, sing seneng Nabi ora sing keturunan putih tok, sing keturunan ireng yo seneng. Nah, nak ngono kan terus kepenak kabeh. Niatnya gitu loh, ora muk butuhe aneh. Terus Wali Abdal wabe ganteng, kowe elek dhewe, pese elek. Ben malaikat ngerti, cah elek lah ya seneng Nabi. Ora kok malah nyesali eleke. Lah kan akhirnya gak rido mek kodok. Jare pangeran, saya elek ra rido mek kodok kodar. Oh, tak elekno pisane neraka. Kan malah repot. Dong gitu. Jadi kabeh kembali ke kaidah fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan niku dibabno kalian Imam Bukhari babul ahkam allati tu'rafu bidalail wa kaifa ma'na dalalah wa tafsir. Diikutkan induk bab kitabul ittisam bil kitabi was sunnah. Ini penting kalau aturakan kersane jenengan ngerti. Jadi sebetulnya makanya Dewi Said Muhammad itu ketika beliau sering debat sampai kelompok cara kowe kubu sebelah nih. Setiap detail perilaku itu beliau ditanya hadisnya. Biasanya itu ngalami semua di Indonesia, di Mekah, di Pakistan, semuanya sama. Misalnya kayak gue Jalalain hadisnya apa ya Nabi atau gue tafsir Jalalain. Lucu toh Nabi kok gue tafsir. Memangnya Nabi murid Imam Suyuti ya. Nah. Ngaji gue Jalalain bid'ah Nabi bisa ora tahu. Repot. Mau menaik ATM tambah. Nabi dhisik nak pidato ha tak terangno. Kepen kersakno nggon dhuwur sederhana. Ning ndi Mas Arafah ora ana sokhorat tuh. Ya Nabi wis munggah, ya ora pesen panggung. Ya ning watu paling dhuwur. Sing ngendikan teng kene Abu Hurairah. Ya ora usah MC. Ya ora wedok MC-ne ya ora. Nabi ngendikan ya Abu Hurairah istansitin nas, wong-wong kon menang. Abu Hurairah pidato an situ wasma'u sing tiru-tiru Bilal Jawa lho. Ya semeneng kabeh sing ngendikan Nabi. Ya ora ana wabil khusus ya bulbet ya ora ana pokoke. Langsung iki cerita. Lah nek kowe fanatik di luar iku ya ora sunah. Nah Dewi Said Muhammad termasuk bahaya di era sekarang adalah setiap detail atau kasus tertentu
atau konteks tertentu atau momen tertentu ditanyakan hadisnya. Dan kita akhirnya kesulitan nyari dalilnya. Cara Sayyid Muhammad itu keangkuhan. Sayyid Muhammad itu keangkuhan. Ketika agama ini sudah dinyatakan sempurna, al-yauma akmaltu lakum. Itu karena iktifaan bil qaidatil amma. Sayyid Muhammad karena Allah mencukupkan ada kaidah amma. Atau kaidah sing jami'ah. Ya sudah kaidah jami'ah paling ndak itu la doror wala diror. Kalau kowe ngaji, sebuah kitab ya ora paham ya turu. Terus ora penting. Ya nak Allah ngitungnya paham jelas gak paham, tapi nak Allah ngitungnya gak madharati wong liya. Kan luar biasa. Nak ngorok madharat Kang mergo. Liyane kan risi no. Ngiler ya madharat Kang ngepel misalnya. Utawa nak disoteng ya madharat elek-elek wong Islam. Kula waca malih. Dados Dawe Sayyid Muhammad problem itu adalah tadi setiap momen itu ditanya hadis. Ya kan gak mungkin misalnya piye hukumnya nggo tafsir Jalalain, piye hukumnya nganggo komputer, nganggo HP. Tapi kalau ditanya khairan, misalnya nggo pengajian ya khairan, ndelok pornografi ya syarron kan terus jelas. Kebetulan mbok lakoni kabeh. Kan malaikat karek ngitung. Ada totalan, khairane piro? Syarron. Tapi kan gak perlu golek hadis tentang HP. Ya kalau suwon nggih nak sampean nganggur pas nganggur kita ayo pas waras, golek teng Bukhari ini dereke jus sekawan pun Bukhari akhir. Kita boleh disambil kita sunah termasuk pun akhir Bukhari. Nomornya pun 700 300 7.356. Pinten 7.000. Jadi kan nak maca hadis iki berarti wis hafal piro? 7.300. Ya, 7.000. Nah, so apa loh nggo pidato. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nomor kan 736. Wes kok kaya cah pinter. Ya terus ikut dibabkan wa kaifa ma'na dalalah wa tafsiruha. Apa wa kaifa ma'na dalalah wa tafsiruha. Jadi ketika Rasulullah nafsiri fama ya'mal, ternyata pertanyaannya itu hal-hal keseharian. Kayak orang punya kuda piye, hukume wong duwe khimar piye. Misalnya ngene, kowe melarat. Terus rumah kucing Brazil, regane 2 juta. Wong kan seneng. Weh, kucing kowe kerumat wong nang bojone. Ya sebab piye lah, sementing wong iku ora ketok melas nemen-nemen. Utane umah menuti tikus gowedi. Suwong rumah. Weh, kewan sing ora halal di rumah, tapi aja sebelah lho ya. Utawa wong terus ngamati goblok itu termasuk kewan sing fasik kok di rumah. Ya mbah lah terserah lah. Yang jelas nak tikus lemu berarti pakanan akeh ning omahe. Ada terus termasuk bahayanya seorang lagi. Nah ini terus malih. Ada hal-hal sing keseharian juga, seorang lagi keseharian. Dop rasa di mana nih? Kok mana nih kawuk? Kau itu semangan kawuk. Dop itu kewan mirip kawuk, tapi mana nih kawuk Arab? Pokoknya cuma mana nih kawuk Jawa. Keseharian Nabi itu kan normal, ya normal kalau dikasih sahabat ya ikut dahar. Dan kalau beliau ikut dahar berarti jaminan halal. Kalau melarang yang serius berarti haram. Tapi kalau tidak dahar juga tidak melarang serius. Nabi sebagai al-mubayyin anillah itu harus ngendikan. Wasu ilan nabiyu aniddob. Sahabat itu lucu. Mau bertakok khimar. Orang takok dob. Ini lo Nabi kok bakas khimar bejaran. Ini lo dob ini lo sebutin dob ini kawok Arab. Lo kok kawok seliro? Oh coba ya mangan seliro. Kawok Arab. Lah itu anaknya jenenge. Jo ya. Sarap kabeh. Kalau mau coy. Ini masih waqat akhbaron Nabi amral khayli wa ghairiha. Summa su'ila anil khumur. Fadallahum niki cek dawuh Imam Bukhari, mboten dawuh Sarah, mboten niki tesih orisinal Bukhari, dereng komentare Sarah. Saurang ndak komentarnya Sarah. Fadallahum ala qouli ta'ala fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa su'ilan nabiyyu anid dab. Faqala la aquluhu wa la ukharrimu. Aku iku ora kulino, Jong. Aku iku wong priyayi, dadi aja jak mangan kawuk Arab.
Misalnya kiai priayi, tak baleni kiai priayi. Senajan to yakin nak welut halal terus kiai makani welut sak piring mungker ngono kan yo. Nek kiai Bojonegoro tenang ae misale umume kiai ana welut mlungker ya dakok ning apa piring. Monggo itu seutuh iki. Nek kiai priayi kan yo mikir. Waduh congkok welut cong. Ya diterangno wis welut. Lah Nabi cara zaman Nabi Sugeng, "Cong, aku ya ora kulino mangan ngene iki, tapi ora tak haram." Harus ngendikan karena sekali Nabi ingkifah tidak megang sama sekali pasti diduga haram. Nah, tapi Nabi harus ngendikan wala ukharimu karena Nabi itu wajib tabyin, tapi cong aku ora ngaramno. Ngono sing jajal, jadi sahabat itu wakil masih nggak mau Bojonegoro, Gus. Terus wa ukila alama idatin Nabi adob piring nampan sing biasa digodhar Nabi, disilah. Terus diseni dop, diseni welut kok. Terus digo mayoran ning ngarepe Kanjeng Nabi. Ben jajal piye? Ben jajal piye? Terus fastadalla Ibnu Abbas bi annahu laisa bi haram. Nah terus alasan niki mulai dawe Sarah li annahu sallallahu alaihi wasallam la yukirru ala batilin wa la yukirru. Nabi enggak mungkin kan melakukan pembiaran terhadap barang sing enggak benar. Itu dijajal tenan sahabat. Tuwakok ya dijawab, "Ojo ngaku ra kulino mangan, tapi ora tak haramno." Jajal nyanggup piringe Nabi kayak welut melungker terus. Wah mangan dasi terus muni mangan buntute semua wal sing wong priyayi kan weh. Nah intinya itu aniku lho waca. Wa ya fi rufi syar'i al-irsad ila anna hukma syai'al khas alladzi lam yarid fihi nassun iku dakhilun tahta hukmi dalilin akhar bi tariqil umum. Makanya bahaya betul kalau setiap peristiwa kita harus nyari apa? Hadisnya atau dalilnya. Cukup dalil umum yang memayungi semua apa tafasil ya, perinci detail-detail. Ya mau misalnya saran. Ya hukum ayatul Ka'bah mesti kita jawab sunnah. Tapi hukum ayatul Ka'bah kita taklimul halal wal haram mesti ya darahnya apik. Enak adalah gomo. Ya kok pangeran ngitung dhewe, malaikat lah. Nek pangeran gak usah mikir, malaikat sing ngitung keselen kan iku. Wong ayat loro wae kok untuk 5 juta iki piye perinciane iku piye? Misale malaikat iku piye wong ayat loro wae kok untuk juta mau sak jam guru madin sak wulan mau untuk 100 iki piye perinciane iki piye? Ngitunge piye wis ngono dhuwit kotak masjid misale iki piye wakofe kanggo pengajian apa kanggo nata kran masjid iki penggunaan wakaf ndak sesuai peruntukannya iki piye wong kasut ketara ya jadi kalau suwon nak sampean ditakdir ke apal Quran atau gampang lali di semua perilaku kita bahwa ngitungin itu ya ma'ubali Allah astami al-ghiroha hasbi. Ini pun nyata gitu kehidupan kita nyata. Kita tahu setahu-tahunya bahwa misalnya kasrotud dohi tumitul kol bagagan guyu mateni hati. Tapi ada riwayat yang diyakini banyak ulama termasuk kitab Ihya dan beberapa kitab inna min khiyari umati kauman yathakuna jahron termasuk umatku pilihan. Nak tengene Ihya malah redaksine luwih ekstrim. Inna min khiyari umati fi ma nabba'ani al-mal wala. Aku untuk kabar kok langit paling dhuwur. Ternyata umatku sing top-top sing nak guyu banter. Itu ternyata betul Allah seneng. Wong guru madi untuk duit 150 tok senenge ra karuan. Di bojo elek penceng dirongkal ragul kan pikiran kan seneng. Bocah kok ngono, apikane kok ngono. Bojo elek tumpakno motor tuwa. Ngono ku ning pasar bagiane kol. Wah, ana sing numpak Alphard bojone wayu jek mereng. Wah, pengiran kan haru, Mas. Wong ngaji ra paham kok suwenenge ngono. Bocah apike ngono kan suweneng pengen. Umume wong haji ra kelar kaji yo suweneng. Mau ketemu wong haji yo suweneng. Titip jenenge dititipno.
Mau kan nyeluk ning kono. Ya yo kok tak jeluk sopo nang iki, Pak. Titip jeneng. Bocah kok apike ngono, mau titip jeneng. Kok celuk ya aku ning kono. Ya ya lek sopo nang. Padahal sing haji niat bodoni, ora kepikiran nyeluk. Lali. Titipane lali. Intinya pangeran gak seneng sing haji ya seneng karuan kelar. Sing ra haji Mas, kelar titip ngono. Seneng. Kula wonten wong melarat sing terpelajar. Tapi tak paringi jeneng, ana kaji titipi dhuwit. Kon go jajan, salah golek. Ben wong kaji sing mlepuk ning kono ngopi, ternyata nggo dhuwitmu. Jebule dilakoni tenan wah kacau. Kena melarat tak warai. Kan ijek melarat ngomong ijek melarat. Ngono kaji sangoni. Sangoni 200.000, tapi syaratnya nggo ngopi guyu ning pinggire Mekah. Ternyata wong sing mlepuk ning kono iku sing biayai ngono maksudnya kan. Ternyata sing pahpoh lagi nyingkrang ning gone Ben Dawud kono. Iku sing biayai kowe. Ya kowe temangsang ning Indonesia, kowe temangsang ning Indonesia. Tapi kan keren wae. Keren. Kan apa nih nulisnya tetep detail. Pak kaji iki sing ngopi pahpoh, pakai uang wong sing saiki temangsang ning isor wit. Dong ya. Aja goleh-oleh kesakralan aja ngopi mbek guyu pahpoh kon. Dong ya. Ya kabeh pokoke dalil umume fama ya'mal misqala dzarratin khair. Ya terus kula waca malih. Qala Ibnu Mas'ud hadhihi ahkamu ayatin fil Qur'an. Ahkam itu ya sudahlah pakai ayat ini saja di semua perilaku kita. Ya hadhihi ahkamu ayatin fil Qur'an. Terus wattafaqal ulama ala umumi hadil ayat alqailuna bil umum wa man lam yakul bih. Ulama yang tidak berpendapat bahwa boleh mengumumkan semua dalil saja di ayat ini setuju semuanya harus umum. Jadi kalau suwon pokoknya di semua misalnya kayak ngene misalnya kene masjid kan mungkin pilihannya banyak. Yang saya alami atau sing dialami kalau dia menangi cerita-cerita tentang Mbah Zubair, Mbah Mun sampai Mbah Sahal sampai macam-macam. Sementara perilaku kamu itu tidak karena kebencian, memang khairan sama apa? Misalnya sholat di saf awal tentu kita sepakat sunat. Ya tapi aja wong alim. Ya sakake sing khutbah. Wong khutbah ku menek-menek nggo tongkat terus ngandani ngisore gurune kan ya sakake. Lho kula nyekseni piyambak Mas, wong alim-alim kula roh Mbah Sahal nak badhe Jumatan ngasto serena. Terus manggon ujung masjid. Pas komat lagi miyos terus nggelar sajadah ini pikirnya mobil bareng imam salam terus kondur mlebu. Kulo kan nunggu di sana nih Mbah Rata. Sak ke imame ngono tok. Ora tau ni matolek misale basal kok ngarep. Terus diundang-undang ditinji takwa ngono kan. Dadi wong sing apik. Kan yo kabeh ku ya sementing ngene iku khairon. Ngekeki hak khotib pah. Tapi nek kowe ora alim rapo kok nggo guri apa wae. Jebule rokokan, jebule. Ngono lho maksudnya ku sementing ku bareng imam wis takbir rokoke berarti sedot. Bareng Allahu Akbar bluke jam metu. Oh, fasek swasta itu. Artinya ini pilihan-pilihan istihad, misalnya piye lah kesunatane wong alim ya aja kok saf awal. Sakake napa? Imame. Ya dalil umum saf awal tetap, napa dalil umum saf awal? Tetap. Tapi harus ada pengecualian, ada konteks. Misalnya kayak Abu Hanifah termasuk dadi wali lucu. Dene ngutangi wong, ngutangi. Man Allahuddin. Nak ketemu wong sing ngutang delik. Kaya apa isine wong utang kan isin. Intinya gini, Abu Hanifah ndak akan sholat saf awal nak imame ku sing utang. Lho iso meriang cahaya. Misalnya kowe diutang wong 2 juta, makmume sing ngutangi, jatuh tempo. Jadi kabeh yo dielmoni lho, aja mentang-mentang saf awal paling afdol terus. Bokol terus sakit tuh. Wong khotib iku papos minggu pisan iku mbok ganggu. Wong nyindir tangga ya pedak khutbah kowe kok. Nyindir tangga ya pedak khutbah wae.
Aman akhir banyak begini-begini wis oleh ngencanakno suwi. Bareng ngono jebule ning arep iku gurune. Ilmu retail lah terus ketemu grosir kan yo sakake no. Mana kayak kula misalnya takok Mas, ana pengajian itu Gus Bak sunat teko tak haram. Jawab ya? Haram. Yo sakake to. Sakake yo. Nah iya men sakake. Ya sepakat sakake. Ya dados kula yang kula waca tadi nggih, dados sampai sinten Kabul Akbar itu muji ayatani 2 ayat, bukan 2 surat, 2 ayat yang isinya itu sudah sama dengan apa yang ada di Taurat dan Injil. Dan ini kalau suwun di semua perilaku kita. Misalnya kita HP api, es ngetokno nak Pak Kaji ku gaul, apa? Pak Kaji ku gaul. Masih mari maksiat tak maksiat, sing ora maksiat ya ora. Ora maksiat. Ya terus pamaya amal itu. La ubali Allah astami al-khairu. Dewi sahabat itu la ubali Allah astami al-khairu. Saya tidak dengar ayat yang lain itu tidak apa-apa. Asal dengar ini maksudnya semuanya sama. Kenapa? Ya terus no dhewe ha, pokoknya terus no. Mulan cawe tok balik. Sahabat agendi. Lah kok pangeran dhewe ya mulane ning fikih iku nazar li taklim oleh tapi saiki taklim di nazar wis pokoke diuthake. Nazar dari muamalah iku oleh, jebule muamalah krana nazar warung kopi ku ya akeh kok milih iku berarti kan muamalah iku lin sing nazar muamalah ngene lho ha, kowe mau aku motor bareng pas kepengin ngopi ya langsung ngopi. Delalah bakul ya, iku jenenge delalah. Ora kok sapal titik. Pangeran udah dibodohi. Dong ya? Banget dong. Pangeran udah dibodohi. Kok malah diesel. Bocah. Oh. Mohon clear ya. Nah, Pak Teng Bukhari wae. Nomor berapa? Wis hafal nomor berapa? Apa loh gue pidato terus ketok pinter. 30. Pira 7.000? Wis ketok pinter ya Mas, cara pidato. Dalam hadis Bukhari nomor sekian waduh. Top. Wis ketok pinter ngene. Apa nomor itu? Ale ngapal nomor. Wis 7.000 ke atas ora wah 7.000 ke atas Mas. Ya sebelah mobil lagi. Nah misalnya kiaimu pinggirmu apal arba'ina ya meriang 40 bisa bro 7.000. Merinding. Iku dia akibat ditambah ya. Masa. Mantap lagi. Aku motong ini. Saya ngaji, tenan lho iku mau hadis lho apa lho. Repot. Suratu wal adiyat makiyatun aw madaniyatun wa ya ihda asyrata ayat. Wal adiyati dhabha. Lan anut teng mriki ya, anut monceng ngaji jalalen ya anut jalalen. Demi kuda-kuda sing negar banter. Ail khayli dikisi demi kuda tak tukang melayu to kiye kono maknane negar banter. Bil hoswi ing dalam perang watat dukulan napa sing suarane nguk jenenge cara apa jenenge kuk itu jenenge apa saking apa jalannya banter dan sudah lama lan nyuwara apa adia ndobhan lan nyuwara tenan dua tekang aran ndobhu iku sautu ajwabia mun kula delok teng kamus memang bacanya tatbuhu bidomil ba terus sautu ajwabia iku swara jero-jerone iki la khail ida adat macane ini adat ya, sang kata ada yakdu aduan apa? Ada yakdu aduan.
Sa'idza adat nalikane mlayu apa ikhlas khair. Fal muriyati qatfa mongko demi kuda sing nglahirno api. Ail khairi demi kuda turi kang iso apa mercikno apa khair annaro ing qatfan kelawan mercikno tenan. Dihawa kiriha kelawan apa tumpah-tumpahe kuda umat. Sikile kuda apa jenenge sing dikai patu. Tumpah-tumpahe kuda. Yo kok mlawan apa? Foto sikile lho. Kakek nomor iki. Iku lho, apa terumpae sing dikai kaca. Ya nek Arab ora mesti dikai tapel, wae tapel. Kok sono peladap. Ya Allah, sabar. Pelacake kuda. Lah, jika itapel terus ketika nginjek napa? Nginjek batu dan terlalu keras kan melahirkan apa? Api. Idza sarat nalikane maka bohol fil ardi dalam bumi datil hijaro kang duweni watu bilaili ing dalam wektu. Jadi ketara nek ana pasukan teko nggo kudane menginjak batu secara keras akhirnya melahirkan apa? Api. Iku jenenge fal muriyati. Fal muhirati mongko demi kuda-kuda sing dikerahno utawa sing negarno subhan ing dalam wektu esuk. El khairid kese kuda tuhiru kang nyerang apa khail alal adu ing atase musuh waktu subuh ana wektu subuh. Iku roti asabia kelawan negarno sing duwe-duweni kuda. Fa ataruna bihi nak mongko iso merovokasi asarna niku menggerakkan hayya jenawan. Fa atarna mongko iso nengai apa Fa atarna mongko ngefek ya ana mongko apa apa maknane iki Jawa nak ngefek bahasa Indonesia. Wa atarna mongko iso waduh. Hayyasna mana no? Mangapura mesti dik kok sing seru. Fa atarna mongko ngekeki bekas ninggalo bekas apa ikilah kuda hayyasna. Tegese ninggalo bekas apa koil bi sebab adwi makani adinat sing gon panggonan sing ditegari au bidalikal waqti utawa ing dalam mengkon-mengkon itu nakan ing debu barang tegese debu di siddati harokati ina krana bangete gerakane ikhlas koil. Kawasat namung kon nengahi apa ikhlas koil bihi binak ya binake jaman ing kelompok muslim minal adwi sang muslim. Aisirna tegese dadi apa ikhlas koil aisirna wasatau ing tengah-tengah adwi. Wa utifalan tinatapna fal fi'lu fi'il ala ismi ing atase isim. Maksudnya kan fa asarna kan fi'il. Asarot asarota asarna apa asarota asarna. Fa asarna niku kan fi'il madhi waqi' jamak niswah diatopno ning wal adiyati dobka. Wa utifalan tinatapna fal fi'lu fi'il ala ismi ing atase isim li annahu li annal isma fi ta'wilil fi'li ing dalam kata wil fi'il. Wallati adauna fa auraina fa aghar. Kobri maksud dino. Wallati adauna fa auraina fa agharna apa fa agharna terus fa aqamna. Innal insana satun manusa il kafirat kese wong kafir rabbi mare pengenan insan lakanudun yaktine akeh ingkari lakafurun kese akeh. Ya satu nikmati ngingkari sapa insan nikmat tau ing nikmate Allah taala. Maneke guyu-guyu paling gak ketok syukur nang rahmate Allah. Wong iso guyu jelas wong syukur. Nek ora merengut napa? Nak merengut kok kafir kanut napa? Kafir swasta tapi. Kafir resmi kan sing ngingkari Allah napa? Tapi nak kafir-kafir swasta sing bandingane paman kafara mek paman syakara. Askuru mek napa? Am akbar. Wa innahu ala dzalika lasyahid. Ini iki ngel-ngelo wong. Terus makna anut Imam Suyuti sementara engko nak ra cocok ya genti. Wa innahu lan sak temene manusa ala dalika ing atase kunutihi ingkari iku la zaitun ya roh. Ya jatuh tegese nyekseni sapa insan ala nafsi ing atase awak dhewe insan bisunihi lan prilakune insan iku dhewe. Ya jadi cara Imam Suyuti wa innahu dhamire teng insan wa innahu ala dalik ad-dhamir aidun alal insan wa ad-dhamir aidun cara Imam Suyuti. Tapi banyak ulama yang wa innahu bali ning Allah. Allah itu menyaksikan kelakuane manusia sing ngene iku. Allah itu menyaksikan kelakuane manusia sing ngene. Tapi kalau inahu kembali ke insan berarti manusia itu punya nurani. Dia ini sadar nak kelakuane ora bener.
Justru itu Allah di alasan mengadab karena sebenarnya manusia itu balik insanu ala nafsihi napa? Basir. Ngerti kok ya, adol ambek ngaji ngerti kok. Ya ngerti ya. Wah, asal kok ngene yo. Ngerti ya? Ngerti. Bisa ada. Ya. Nulung ambek manfaatnya ngerti ya? Oh, Ngerti. Ngerti deh kok. Misalnya Rabi Rodo nulung ambek numpang ngerti. Rasa ngerti. Gak lo ngerti gak? Tetap ngerti. Kangen Ka'bah apa golek penghasilan ngerti ya? Ngerti tetap ngerti. Ngerti. Kangen Ka'bah apa golek penghasilan ngerti ya? Pol ngerti nih Gus. Ngerti. Ngerti oh ya, pas adol pas ikhlas ngerti. Ngerti Gus. Wa innahu ala dzalika. Jadi ketika manusia salah, sebetulnya status manusia ini ala dzalika, lah dia tahu. Nah, kalau dalam hal ini setuju Imam Suyuti. Satu ya karena lafaz Allah enggak disebut di depan. Kedua memang justru itu Allah punya alasan mengadab karena balil insanu ala nafsihi basira. Kita ini punya mata hati. Bahkan ngerti, adol ambek dakwah ngerti. Sangat. Rabi Rodo ayu sugih, niat nulung ambek numpang, ngerti. Kangen Ka'bah ambek mergaekno Ka'bah ngerti ya? Ngerti. Numpang kali numpangi ngerti. Ngerti ya? Ora lagi jerak-jerak ngerti ya, pokoknya ngerti ya. Ngerti ya. Ngerti. Ya mau misalnya nadhar ilmu amalah, gue mau amalah lin nadhar gue ya ngerti tetap ngerti. Nah, ati yo ngerti. Warung kopi ya wae. Wa inna ala dzalika. Wa inna lan sak temene manusa li hubbil khairi maring seneng kaapian. Ayo mali tegese misale seneng dunya la sadidun ektene banget. Lani Imam Ghazali ini gadah bab namine fawaidul mal. Napa fawaidul? Dan beliau mendorong wong kudu seneng duit ning bab iku. Bar iku yo ngamuk. Karena alasan Imam Ghazali itu mal, ini ngono sing kere-kere ben rodok tobat. Mal itu berkali-kali disebut Allah itu dengan kata khair. Lho piye-piye kowe duwe dhuwit yo kepenak paling gak mau, gak ngel-ngelo wong. Kata Imam Ghazali, mal dhuwit lho. Ditafsiri dhuwit gampang cuan lho, cuan cara saiki. Bulus. Lho cuan iso gerakno pengajian lho. Iso gerakno Ka'bah iku. Cuan. Kalau beri contoh, kalau bolak-balik cerita niki, mungkin nak sampean lali tak eling. Kata Imam Ghazali ini bukan kata saya. Ketika beliau cerita fawaidul mal, beliau alasan pertama itu karena mal disebut Allah berkali-kali itu dengan kata khair. Intaroka khaironil wasiyah, kenapa? Yas'aluna kama dan sungguh saat itu sebagian ayat itu intaroka khairon, emalan. Uang nak ninggal dunia, ninggal cuan jero itu juga harus wasiat. Itu jelas Allah nyebut intaroka khairon, emalan. Karena ketika kita sebagai orang tua, dia mati di rumah, di sawah, di Tegal, kan anak itu jelas. Bapak tok sing mati dunyane urip. Lah anak terus mati kelawaran ini. Ajur kan, gak ono khaire blas, gak ono khaire blas. Itu bukti, makanya Allah menyebut intaroka khairan. Terus di ayat ini juga wa innahu li hubbil khairi. Nah, ini yang terakhir, ini yang penting bang, wajib ke paham. Terutama yang melarat-melarat. Wajib paham, ora kok sunat paham wajib paham. Ketika kita soleh atau setengah soleh atau soleh latihan, pokoknya orang soleh sidik-sidik. Itu ada saltonatus soleh alal mal. Dan itu akhirnya tidak ada istiqmalul fasik lidzalikal mal. Itu sing wajib berdoa. Misalnya kowe soleh, sing soleh ini lho pas-pasan ya rai-rai ngene iki. Latihan. Kowe nyekel dhuwit sak aja sak miliar kita mau hal apa sing nyata, sing ngarepku pira-pira? 1 juta ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki fuqara kabeh. 100 wis mau hal. Nyekel tok, kowe tau dhuwit 1. Gak misalnya,
Misalnya iki wong soleh Mas. Ya sih serai-rai ngene iki soleh-soleh pas-pasan. Nyekel dhuwit 2 juta. Ada kepastian iki nyun sewu, gak dinggo nglonte, gak dinggo tombok, gak dinggo judi, gak dinggo narkoba. Ada saltanat soleh alal mal sehingga mal ini ada jaminan ustuk milah fi halalin. Nak taat keduren apa? Gak sing melarat bendo tobat saya ulang lagi. Ketika soleh pas-pasan ini. Nyekel duit 2 juta. Ada kepastian uang ini gak dipakai macam-macam. Gak dipakai zina, gak dipakai tombok, gak dipakai judi, gak dipakai ganja. Dan uang ini kalau boleh ngomong kan senang. Paling enggak ustuk milah fi mubakhin, ustuk milah. Ini nak dicekel wong fasik, kan terus kaget. Begitu juga tanah. Tanah kecekel wong soleh, paling enggak digo hal-hal sing mubah. Syukur-syukur kecekel wong alim digo mutolaah, digo sujud. Apapun itu, makanya menurut saya biro ya yang sering diajarkan Mbak Zubair. Umumnya mas saya sarang itu ngajarkan biro ya. Logika hukum sause subutu riwayah as-sohihan, sause subutu riwayah itu penting. Ya misalnya kelambi sing tak nggon. Kelambi ini juga bisa dipakai maksiat. Jadi ketika dipakai orang soleh itu ngaji, kan terus kepenak. Kertas juga sama. Kertas yang dipakai jalalan kamu bisa digo kertas domino, kertas macam-macam. Tepaan dicetak jalalan gue, terus disai macam. Nah, ketika ada saltonatus soleh itu luar biasa. Itu di sini sirinya, rahasianya kenapa Nabi. Meskipun kita mungkin tidak bisa niru. Kenapa Nabi itu akhirnya ada saltonatul ambiya nenggone syauka. Semua Nabi itu akhirnya punya kemenangan. Inna fatahna laka fatham mubina. Karena nanti terus ada saltonatul jah, menguasai jah, yang ngelola orang soleh. Dan seterusnya. Sakjane termasuk contohnya saltonatul soleh alal mar'ah. Tapi kue rai-rai ini sakjane. Mau cerita ojo-ojo terusnya. Sakjane. Ya sakjane iki mau cerita sakjane. Sakjane. Ya kan ya Nabi Dawud, Nabi saya ora usah contohno keterusan iku. Gak sing mal sing 2 juta lho apa? Sakjane. Orang gitu. Dong ya. Misalnya rai-rai niki ya sing wis kok contohnya 2 juta lagi Mas, kok sithik temen. Dosa ya, dosa. Sing wae dhewe lho ya ora titipan sampai umroh lho nih. Kau sing wae dhewe sing halalan thayyibah. Pira. Ora dhuwit kulaan lho. Kok dhuwit kulaan ayam diitung. Pira sing wae dhewe. 5 juta. Kak misalnya soleh-soleh di 5 juta, kegunaannya kan paling enggak disimpen. Bayangannya yang ngopi. Ya sih karena hal sing mubal. Nak taat keduren. Tapi ketika dicekel wong fasik, kan pikirannya macam-macam. So narkoba, mabuk, kalau dia nyuntuk ngeri. Terus itu satu. Jadi menurut saya selain riwayat tadi ada subutur riwayat as-sohihah. Bahwa mal itu pernah dikatakan Allah dengan sebutan apa? Makanya kalau itu berkali-kali, kalau sering cerita tentang tiang-tiang alim. Saya adalah orang yang nggak suka orang zuhud di bab-bab seperti ini karena orang zuhud itu nakalan. Karena takut afatul mal terus dorong wongku melarat. Rasa didorong kan wis melarat. Nomor loro gak ada perhitungan. Kalau saltonatul mal dikuasai wong fasik yang repot juga kita. Kalau yang kuasai mal itu orang fasik yang repot juga kita. Baru kayak wong soleh itu ngaji gue mobil, ono sing numpangan macam. Nah, ini penting aturan. Sekarang begini, sama delok tentang sejarah. Ketika Allah muji orang Ansor, yang dipuji pertama itu bukan akhlak. Yang dipuji pertama walladzina tabawwa'ud dar. Harta yang dipuji. Misalnya orang Ansor soleh kabeh kiri kabeh. Oleh mapak sahabat piye? Apa dipapak mbek sabar. Orang Ansor itu ashabal ardi wal ikor. Ono semoco wal akor. Sampai Allah nyebut iman itu kan hal yang terbaik itu iman. Iku sampai Allah disebut nomor loro. Mergo wong muhajirin sekaruan iman, suhune iman yang muhajirin. Maka yang disebut walladzina tabawwa'ud dar. Dar itu fasilitas.
Misal itu Toha diundang wong, nggih dugi nggih sami-sami soleh, gak teko. Tapi nak sing ngundang ini jenengan kiai biasanya rapat di duwe. Kula bos Pertamina saged nyangoni jenengan sambung apa? Kula. Misale lho wong ngundang Toha, nggih dugi nggih sami-sami soleh, gak ngangkat ya. Saya kula bos kakao. Siap. Maksudnya wong realistis ae no? Delok riwayate. Dadi Edo. Ije Edo ta. mulane wong zuhud itu kudu ngaji lah, mbek wong alim-alim kudu ngaji. Allah itu pernah nyebut mal itu khair. Aja men ngritik mal dari kata melon, condong, ora usah ngono. Sing mbok kandhani ku aja aku lah, misale ki ngandani ngono ya aja ngandani aku. Iku wong ngaji tenan, sinau tenan. Kan kalau bolak-balik, mau mertamu nih gonku rotok haram pun nggak ngandung. Mau mertamu nih pas ngaji nih. Ya karena tadi ya, jadi jelas. Ya. Jadi nak sing ngundang kowe aja, nggih sami-sami soleh. Pemeneh sami-sami alumni nggih ora kenakan. Sami-sami ngaos jalalan nggih ora ngangkat. Tapi nak sing ngundang pulau yang nguasai pulau niku. Bos Pertamina. Bos Pertamina. Apa bos Timah ya ora apa-apa. Untuk sitoke tok wis. Nggih, Gus. Jelas ya. Terus mal itu pernah disebut Allah dengan kata khair. Yaitu negara ayat wa innahu li hubbil khairi. Lumal kayak apa kalau ada saltonatus soleh, ada saltonatus soleh di dalikal mal. Orang soleh masih sakjane loh. Cuma ini kan resiko rai-rai ini kan resiko. Sakjane ya sama harta tahta itu terus. tapi rai-rainya dia gimana? Mengkhawatirkan. Medeni wong. Tak sing terakhir ya mlebu ihdinas siratal. Terima kasih, Gus. Terus kedua ya tadi Mas, intaroka khairanil wasiyah. Ya contoh gampang begini. Nak cara bapak-bapak kula nak. Mbah kula bapak nu ninggali warisan bapak. Soalnya adate kiai-kiai saleh iku rata-rata ninggali warisan. Ora mati budas. Rada ya matine do etika lah. Ya etika. Ora dadak ya apik. Sing jalur wong alim. Lah wong zuhud ora seneng donya alhamdulillah kok do melarat tenan. Tapi kudu tobat nih bab iki kudu tobat. Karena tadi yang menggerakkan sejarah misalnya kula sering cerita. Bilal itu ya disayang mbek Nabi, tapi sejarah besarnya Nabi terbanyak ya mbek Abu Bakar. Dan tidak ada cerita orang cinta-cintanya kita ke Bilal, nggak ada yang berpendapat Bilal afdal min Abi Bakar. Wes apapun cintanya kita sama Bilal, misalnya gue seneng Bilal banget, gue sejenis apapun. Lam yakul ahadun minal ulama nak Bilal afdal min Abi Bakar. Dan ketika kelebihan Abu Bakar disebut Nabi, mesti sebagian besar urusan materi, badhe hijrah. Iki piye ya Abu Bakar dikongkon hijrah be Allah. Tenang mawon, kula mun onta dua yang terbaik. Saya sayang. Lah terus piye dalane? Sudah saya sewakan orang sing ngerti dalan yang enggak populer. Lagi-lagi ku yo dhuwit kabeh. Nyewa ku yo dhuwit, onta loro iku yo dhuwit. Iki cerita. Rungokno iki. Artinya gini sudah lah, ora usah muni malu melon. Kowe wis melu wis doyong wis ora usah. Ayal. Wis anak melarat ae dinikmati. Wis doyong. Nak cara bapak wong melarat wis suwi kan ya ora kesusu suge wis. Jare bapak. Wong wis suwi wis biasa. Wis doyong nih. Ya kulinakno nganggep mal tuh khair, ya kulinakno nganggep mal itu khair. Terus barokah kedua ketika mal kamu katakan khair. Kamu akan menggunakan yang tidak untuk khair terus izin mergo samawallahu taala malan ku khairan. Sehingga ketika kita mau menggunakan yang tidak untuk khairan itu malu karena penamaannya sudah khairan. Dong ayo. Oh, jadi kena entuk ha iku eling ki khair. Nah, maksudnya nak khair ya kudu digo. Tiga kan kaya. Sabar. Ah jenenge wa innahu li hubbil khairi ayil mal.
Nggih sebagiannya lho apa intaroka khaironil wasiyah. Ela syadidul hubbi yektine banget senenge lagu maring mal. Lah sing maring elek kan fayab kholubi. Lah nanti kalau orang baik kan tinggal ketika mal dari khair fayatasaddaku bihi kan tinggal orangnya kan. Ketika mal itu dia hubbul khairi la sadid orang jelek dia akibat fayab kholu atau fayastamilu fil maksiyah. Makanya saya berkali-kali bilang bener dawe Mbak Zubair, tafsir itu membatasi sebetulnya ketika dikatakan mal tu khair ya karek wonge kan. Misalnya orang jelek fayastamilu fil maksiyah. Paham ya? Atau fayabkhulu. Nanti orang soleh kan fayastamilu fitoah. Atau tidak dicicil. Nah kamu eneman juga kena kabeh. Baru gue kayak temang sang ning selokan ya tapi sebetulnya ketika ada mal butuhe pangeran hada atau una famnun aw amsik. Karena ketika imsakus soleh, ya imsakus soleh, ketika orang soleh mengimsak mal, itu tujuannya kan apa? Ta'afufan wa taghniyan, apa ta'afufan? Dia tidak ingin minta orang lain, wa taghniyan membayangkan kalau punya kebutuhan pakai uangnya sendiri. Lagi-lagi ini harusnya khair, apa? Khair. Amlane wa innahu li hubbil khairi. Saya termasuk hubul mal ta budul mal. Jok ngaji iki lho. Dari wingi-wingi zuhud kon gedeng donya. Mbom, sabar. Kowe walhasil ngeten nggih tiang-tiang zuhud sing fatwa iku mbok yo ngaji lah supaya seimbang napa? Supaya napa? Balance. Seimbang. Nah fatwa ya ana wong alim. Nek bab ngoten niku kula setuju fatwane wong alim. Kowe ora usah butuh dunya, wis abghadat kat dunya. Napa? Wis napa abghadat kat dunya. Ya, jadi malu di ya sing ayat sing kowe apal gampang ora ayat apa intaroka khaironil itu jelas masalah mal. Ada orang mau meninggal kok dia tarkul mal. Nah, itu wasiat lil walidaini wal aqrabin. Apapun itu tetap tarkul khair. Tarkul ya paling gak kan wong paling gak ngel-ngel wong liya. Misalnya kayak mati, anak bojomu mbok tinggal omah kan wong liya sana-sana ora kepikiran numpang kan. Mati secara baik dan tertib. Omah ono, warisan ono kan. Lah tapi nak warisan popo keluargamu, waduh. Yatim itu pernah ponaan kan bingung kena wong akeh. Mati iki. Pemene melarat wae ayo, ninggal bojo papat. Lah ayu kabeh gampang lah, elek kabeh. Iya. Atau paham tuh. Pasti nak ayu kabeh gampang ya? Gampang apa? Itu mah yatime ta, Mbok? Ya wa innahu li hubbil khairi. Lah terus la syadidul hubbi lahu fa yaqulu bi iki urusane tafsir sambil kali-kali ini urusane tafsir kan tinggal kita nulis saja. Kalau orang soleh fa tasaddaku bihi kan makanya saya bilang tafsir ora iso ngenteni Quran. Usah tafsir ben tetep tafsir. Quran mau ngendikan wong seneng donya ku banget. Akhirnya orang soleh seneng donya banget go haji, go sedekah, go ngamal apik. Kalau wong fasik tinggal apapun itu kan tetap enggak ada catatan terus fayab kholubihi kan? Iku dawuhe napa? Tafsir. Eling-eling. Dadi kowe iso bedakno di dawuhe Allah, di dawuhe tafsir. Kudu wajib. Jelas. Afala ya alam. Ana ta ora ngerti sapa manusa ida bukira nalikane tentangene sapa manusa. Manane usira dikse den gerakno wa ukhrija lan bentokno apa mafil kubur barang sing dalam kuburan minal mota saking pira-pira sing mati. Ebisu dikse ditangekno sapa kabeh. Wa husila ma fisudur. Lah niki sing pikirane mesum-mesum sing bulet-bulet kudu rodok tobat. Terus tobat tenanan ra iso kok balenin neh. Kula niku wonten, saya tuh baca kitab. Ketoke sing ngarang menawa ya rodok mantan. Lho bisa ono lho wali mantan yo ono tapi yo Fudel bin Iyad itu wali tapi mantan. Fudel bin Iyad itu kodang. Wah, jadi wali gede Mas, padahal mantan tapi ora tau towa ora tau ngombe gitu ya. Fudel itu musyatir, di bahasa Arab kuno darane syatir, bahasa Arab kuno diboten bahasa. Yakta utorik. Napa yakta utorik? Delala Fudel niku diliwati cahayu. Jadi wong ayu kadang ya barokah tapi cerita lho iki ora. Ora MC ya, wong liwat wong ora MC ya. Medeni wong to iki. Wong liwat ayu. Normal maksudnya ya ora didesain
Maca jejer balik boten ya diwajibkan. Jelas Fudel Sina itu seneng. Padahal dia preman geng. Sampai ketika saat itu beliau di kawasan Irak, dulu namanya apa? Dulu pokoknya kawasan Irak. Itu kalau orang mau haji, kaifana hujju wa fihal Fudel. Fudel itu bagaimana kita haji wa fiha wa fitorik ada apa? Fudel. Wah geng itu. Wareng dekne sewenang tenan ora iso turu. Ya ayo tenan mesti nganti iso turu ku. Terus kepen nginceng. Ora mari itu ha. Ora diwarai pinter wae. Canggih bener canggih ra terima pinter. Diinceng. Diinceng menek. Terus ana riwayat jare seblok apa ora pokoke gak penting lah tiba. Istilah lha cawe itu ayu mau ayat alam yakni lil ladzina amanu antakhsha qulubuhum li dzikri. Delalah cawe itu maca alam yakni. Wanjen cah salihah, asli salihah. Ngefek Mas. Nangis sudah. Nangis terus tobat terus moro tanah haram. Uripe dintekno tanah haram. Wancana wong alim-alim papan atas. Dadi wali gede. Gara-gara tobat kok gara-gara. Tapi wasa ngono Mas, gara-gara mantan mau tahu ngono. Dekne muni ngene, aja geman muni ini tubtu ilallah. Aja geman sing umum-umum wae lah. Dadi astagfirullahaladzim. Dekne setuju ra usah muni wa atubu. Engko nang bodoni ngono Mas. Dadi gamane beliau akhirnya bikin toriko. Astagfirullah, astagfirullah gak usah mbok tambahi. Cara engko nang baleni neh ngono lho gitu. Utawa nak muni jawe beliau nak muni wa atubu sakniki Gusti tobat. Mbah sesuk. Dadi nah, walhasil beliau itu terus gak suka pakai tarif-tarif tinggi. Misalnya tobatan aswa, tobatun sing lama siata ba'da. Ngono ku ora usah. Ora usah muni ngono la opo. Nak mindoni kan malah bodoni to, Mas. Wis biasa wae. Bengi istighfar nangis kok rino polah nes. Kok istighfar nes. Pokoke sing umum-umum ae. Lho kira ora usah bantah kula. Piye-piye sak kliru-klirune kula iku terpapar oleh hadis. Sak bener-bener menurut emosi khawarit ku. Mas emosi sak kliru-kliruku iku aku wani ngomong ngono iku mergo ngeten. Nabi nate cerita hadis qudsi. Yo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi. Enak ngendikan ya. Aku didhawuhi pangeran nak gojol kowe kabeh sing go jalalan kabeh. Ya ibadi innakum tukhtiuna billaili wan nahar. Dadi kowe gak iso sok-sokan suci dicap mek pangerane. Innakum tukhtiuna billaili. Wis entekno lem nggo jalan sampe tetep salah. Ya jam misalnya kita kok, kena opo semangat ngaji? Mau ning omah di fardhu ain nyaur utang. Entek kan ya. Saiki ninggalo fardhu ain demi sunat. Dosa ta ora? Dosa. Nerangno agama kok sepo entek 50 juta. Memangnya ra iso nerangno agama sing murah. Entek kan to. Entek nyungsep ora tau. Tetap kabeh tukhtiuna billaili. Tetep milih opo ae tetep salah. Iso tengel-tengel ya. Misalnya soleh amen itikaf ning masjid, memangnya pasar gak buni pangeran. Ya butuh sentuhane wong soleh. Coba misalnya wong soleh yo ning pasar ning masjid, semuanya kan suasana soleh. Gara-gara sing soleh ning masjid tok akhirnya pasar gak ada suasana soleh. Kan yo mulane kula setuju wong soleh ning pasar apa. Kok gak apa-apa malah apik. Jadi semua bumi ini apa ana wong soleh. Terus terpapar tobat. Terus dicap ya ibadi innakum tukhtiuna billaili wan nahar. Terus pangeran pengumane wa ana aghfiru dzunuba jami'a. Fastaghfiruni aghfir lakum. Lha aku kiai paling apian tak golekno hadis-hadis sing kurang apane. Mulane kula bayangno sampeyan nek ketemu Nabi paling seneng matur terus. Ning donya apa hak kegiatan niku lho Nabi golekno dalil-dalil iki. Wah niku kalau kepen Nabi ngoten tok. Wes niku tok putus. Golek-golekno Nabi. Ora usah nek sosokan taubatan nasuha terus ditafsir taubatan sing lama siata iku wong nglamun. Ndekne ku ngayal bayangno donya iku ideal terus ngomong ngono. Ora iso piye jajal mulai praktekno piye jajal. Kali ke itikaf ning masjid terus nganti ana satu aturan wong saleh syaratnya ning jero masjid. Memangnya bumi Allah yang lain tidak butuh
kesolehan. Semua sisi bumi ini Allah sampai wa jilat lanal ardu kulluhan apa masjidan. Karo kaya ono saleh ning pasar, akhirnya pasar berkebutuhan gawe napa musala, akhirnya ono sujud ning napa musala. Gara-gara wong supir saleh ono terminal ya ono rest area ya ono masjid. Gara-gara orang saleh ada di mana? Mana-mana. Kebutuhan bikin masjid ning rest area ning terminal. Jadi Pak misalnya saleh terwakili kowe. Mentang-mentang kayak mursyid toriko men wiridan terus syarat saleh ku wiridan kok tasbih di biat. Cek repot ya dadi wong saleh. Yes, soleh ini gitu cukup sih ini. Tapi tetap jenis tukhti'u nabil laili wana. Latihan soleh. Pangeran nak ngilani kowe, ngilani makhluk-makhluk ngene iki. Ku nak ngendikan nyifati dirinya. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul lail. Allah selalu buka pintu tobat nak bengi. Jong ayo sing rino-rino maksiat rene tak sepuro. Bareng berarti sepuro, begini maksiat neri, no diumum nene. Sing bengi maksiat, rene tak sepuro. Lho kaya apa pangeran aku? Lho niku tak golek no hadis itu. Tak apal pancen. Jadi sampean nak maksudnya sampean nak ketemu Nabi pas ning masar. Saya apa? Yo kok apal Mas hadis. Aku mau Mas ngapal hadis ikhlas sakit Tuhan. Nah tapi nak salah kan wis karuan. Salah di sepuro napa? Jadi sebetulnya makanya harus dibedakan. Orang ngarang itu pakai ide. Ya saya ulang lagi. Orang ngarang itu pakai ide. Apa pakai kemampuan manusia. Makanya kalau setuju tiap karangan direvisi syarah atau dikontrol syarah. Atau dikontrol wong alim sing sugeng. Kalau riyen sering birang Mbah Mun ngritik kitab. Tapi bukan karena apa-apa ya. Karena tadi. Ketika karangan sebuah ide ideal. Kudu wong alim sing urip kudu ngomong. Karena ini gak mungkin lakukan. Misal kula nate lho Mas zaman kula tes open house. Yo tamu wong saleh. Ngal wong tenan. Gus kula wong tukang bodho di pangeran bakdo tobat yo dosane wong nyesal gara-gara dekne maca takbir nak syaratnya tobat dan nasuha tobat yang tidak ada maksiat lagi. Dekne tersiksa mbek takbir saleh tenan yo tau ngaji yo saleh. Wis meyakinkan cara raine barang ketara. Tapi akhirnya rai khawarid dadine barang nemen-nemen yo rai kula wacana. Sebab waca kita bawa kitab niki didono takbir. Kita pakai hadis dhuwur dia tak omongi. Dhuwur hadis tak wacan hadis mau innakum tukhtiuna. Bilaili. Kurang tak tambahne kulo bani Adam khotoun wa khair khotan. Akhire den ikrar. Pun Gus kula sakniki anut jenengan. Aja anut maksiat, anut tobat. Saiki keterusan ora khusuk blas wong. Lho wah nyoro. Terus kita asline Mas. Wah, ya repot nak ngene. Saya sabar. Iya, soleh debutan lho dadi. Soleh naturalisasi kan repot kan. Jadi ya karena tadi kan milih soleh apa coba yang enggak ada masalah. Cara kitab hikam mangkanat mahasinuhu masawiya. Wong niat apik wae ana eleke. Kemudian nak kula guyonane bapak paling kula eling. Mbok istiqomah mbok mau digenti wong hak. Nah, imam masjid wis tuwek wis watuk, khotbah wis watuk iku. Mbok istiqomah mbah moh digenti wong. Lah nek dene ati gedhe wong sesepuh kan ben digenti, Mas. Regenerasi. Jebule mergo macem dadi khotib, Mas. Terus sodehem wong nyingkir kan keren. Itu artinya apa? Ketika kamu milih istiqomah, ternyata ada sisi masawiyah mau di kok ngene iki, mbok ngaji, mbok ninggalno masalah kan ya. Iki wae bayar LPG lho ning omah iki. Ya ana wae bayar apa? Tagihan listrik. Kon akeh to. Pemene jam 8 Mas akeh kegiatan. Tinggal ngaji. Soalnya kan Islami. Tapi berapa kewajiban yang ditinggal? Wong ora wedi pangeran dine tanggal kan yo aneh. Bareng lo tanggal. Loh, kok cepet? Ya wong wedi pangeran dulu coba wedi tanggal. Ya itu wa khusila mafis. Maksud kula ngeten ya. Di hati kamu ini cara Imam Bukhari, kula cek apal tak beliau. Bukti bahwa Allah itu menghisab cara berpikir kita. Makanya akidah ini penting. Bahwa akidah itu penting. Karena di antara yang dihisab itu apa yang ada di pikiran kita. Wa khusila
mafis sudur. Ayil kulub minal kufri wal iman. Misalnya gini, di hati kita ini misalnya nyon sewu budu Abi Bakar atau budu Umar, nanti diperlihatkan. Cek gue ngomong cek ora, makanya kita ini hubbu jami ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hubbus sholihin. Karena nanti ketika diperlihatkan itu kita termasuk yang dihisab. Jadi misalnya kayak ngaji, ku hubbul ilmi apa tarkul wajib dene wong. Nak dihitung tarkul wajib kan yo. Imam Bukhari pertama dalil tenggene niku bab. Niki lho Mas pas nafsiri inna wa ta'ala akhudha filal qalbi terus beliau dikauli ta'ala fa bima kasabat qulubukum. Ngono napa? Nek la yu'akhidukum wa billahi fi aimanikum wala yu'akhidukum bima kasabat qulub. Jadi ada isnadul kasbi ilal qalb. Napa isnadul kasbi? Misalnya kula mulang sampean. Apa pirsa hatiku iki hubbul ilmi, hubbu ta'limi syairillah apa hubbul mal? Pirsa ha wong pidato, misalnya ke pidato iku hubbun nasril ilmi, apa ihya'il Islam, apa ihya'i nafsihi. Pirsa. Lha iku sok ben wa khusila mafis itu. Ya ora usah dijero-jero. Pokoke ngono. Pokoke ngono. Pokoke mafis itu. Jebule dibuka minat tasbih wa tahmid wah. Ya ngono. Ya subhanallah ada khalqi tenan. Warido watimu dibuka ning mahsyar jebule suarane subhanallah bihamdi ada tawae. Bareng dibuka jebule waduh Gusti rugi lho. Montok sakmene. Tikete wis sakmene, jarake sakmene kok montok. War. Lah iku sampeyan wakusila. Di bareng-bareng dibuka ma'aratu ila wajhaka ya Allah. Asal nek atine subhanallah bihamdi adada khalqi niku ummatur Rasulillah. Wah, top. Oh, dadi eling-eling sing atine elek-elek iku eling-eling maca ayat wa khusila. Mafus. Eling sing ra ikhlas-ikhlas iku tobat. Sampeyan wa khusila. Hubul mal wa hubul Ka'bah. Sembamba. Wa khusilalan den ketokno ibuyinat iki den ketokno wa ubi jalan den pisano. Dipisano mesti diketokno apa mafis sudur apa ae seneng ati. Ayil qulubu tegese mafis sudur ayil qulubi tegese sing ning jero ati minal kufri sing kekafiran wal imani. Lan kula suwun ya. Nah, niki cerita dawuhe bapak, dawuhe guru-guru kan. Barang apik kudu apa? Apal iku ora niat lah iku keucap. Kabalen. Pentingnya apal Mas, ora niat lah itu keucap. Misalnya gini, kita apal Fatihah, apal Qul apal ayat kursi. Ape turu nglamun, untuk wedi setan, seling maca ayat kursi. Wedi santet maca ayat muawwidzah. Dan apapun itu terus fil qalb itu mamluk bi hubbillah. Mulane apal itu penting. Ya sak liru-lirune kita misalnya kene hutan terus wedi muni auzubillahi minasyaitonir rajim wa bira amit bah ora wet gede. Ketika kayak apal kan lafaz yang kamu bawa itu benar. A'udzu bikalimatillahi tamah min syarri ma itu saat terus. Ya. Dan itu Allah pirsa. Ma fi qalbina itu ta'awud ya billah, isti'anah ya billah. Terus kedua apal hukum. Awal hukum penting ya. Misalnya gini. Wa fi amwalim haqqul lisaili wal mahrum. Di harta kita ini ada hak fakir. Jadi bar pidato entuk langsung ngiling. Ada hak fakir miskin. Iya, ora usah diterusno iku yo. Sakake. Ngongkon sawangane ora nglakoni ngenyek wong ya. Ngenyek. Suudon itu. Ngremeh. Justru ngandani iku suudon yo. Nah, baru kayak apal hukum bagi Mansur itu kula ngrasakno ketika kula tawaf. Sebagai wong suka mana Indonesia Mekah kan juga ada kepen ngambung Hajar Aswad. Tapi bareng eling hadis Umar, kowe iku awakmu kuat, nak maksa ngambung Hajar Aswad akeh wong sing mbok dosa, akeh korban, ora usah. Terus akhirnya ana solusi napa istilam niku terus sampai isyarah, sampai macam-macam takbil jarak jauh itu. Barokahnya kenal hukum itu kan terus gak ngotot. Rasulullah zaman Sugeng saja tak balen Rasulullah zaman Sugeng itu zaman itu orang tawaf itu tidak banyak. Itu didiane wis seperti itu.
Nak ora usah memaksakan ngambung apa? Hajar aswad, ya sebagai isyarat, terus ngambung tanganmu ngene-ngene. Baru kayaknya apal kan tertata, napa? Kowe nak kira apal, konstitusi kamu itu ya nafsu. Iku iso aku kok ora iso. Iku wong awam iso aku mubalek kok gak malah mubaleke digawa-gawa ngono lha opo urip ngono iku. Lha iku ora kiai iso aku mosok kiai. Itu kan ego sudah ego kalau sudah gitu itu enak kayak apa? Itu dipandu. Oh kisah Umar ketika memaksakan istiham ngambung apa? Hajar aswad ditegur kanjeng Nabi ya sudahlah. Ya biasa gitu. Gue nanti ditakut itu. Gue jinan buat nanti ngambung makso ngambung hajar aswad. Wes pepean loh. Tak aki-aki aku ngambung tuh kalah tukang ngelapi om. Ana wong bangga mlebu Ka'bah, wis tukang nyapu malah mlebu. Mesti wong yo ngerti fadilah sing dzatiyah yo seneng umate Kanjeng. Ya fadilah. Seneng. Yo umat sing ngene-ngene iki lho seneng. Wae kaji tengok-tengok ngene iki lho. Tapi malah sering kaji, mergo Jumatan Wakhidul Fuqara. Ane, wong fakir malah sering kaji lebih mergo Wakhidul Fuqara. Jumatan kan Wakhidul. Sing ora wong sugih sing ra kaji tenan ora, mlebu Wakhidul Fuqara ya ora, mrene sugih. Malah lor. Wa khusilalan nggih kula suwun nggih, atine jenengan sing mamluk bi hubbillah. Itu waladina amanu asyaddu hubbalillah. Mergo sok ben wa khusila ma fisudu wa khusila ma ai binat biseten jelas wa ofisa apa ma terakhir itu. Kalau nanti mau kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah, ini bisa nyata. Nah, tenggini kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah itu kalau ditareh pada umumnya kan Nabi diisrokan, dimerotkan tuh karena setelah mengalami amul huzn. Ini kabudutis Abi Thalib sama Sayyidah Nabi. Nah, tenggini sinten kitab Ar-Risalah Al-Qusairiyah Allah itu ngendikan. Kolab tuh maknanya tak wolak-walik. Kolab tuh kuluba Bani Adam. Atine Bani Adam sak dunya tak delok. Falam ara qalban sing aswaqa minni min Muhammad. Aku ora tau delok ati sing bronto kangen aku kaya atine Muhammad. Sane fa akramahu bil mi'raj. Napa fa akramahu bil mi'raj. Jadi sebetulnya cerita fi'lul qalbi, napa cerita itu buahnya. Nah sekarang orang itu karena tidak ngaji akidah itu kan sesuatu yang terpatri. Ikdun maknanya bundelan, no? Kita mengikat hati kita dengan satu teori sing mardion indawah, yaitu terus disebut apa? Akidah. Akoid atau misalnya pulau ini ngerti tenan, nak wajib wong alim ku mulang. Jadi mulang kudu seneng paling gak nggugur dosa. Wong jan mulang iku wajib. Nah sing bodoh mulang ngaji ku jare ngilangi bodoh lah. Bodoh sak akrab kan ya piye. Kon ilang langsung malah kesemper to maksudnya kuwi. Kadung akrab ya dilangno sithik-sithik nak langsung malah kesemper kan. Wong energimu ya kok iku. Benar. Kalau dene kanca mulai cilik kok dibuak kon saat. Wa khusilalan dan ketokno buyina ofisa apa mafis sedura ilqulub minal kufri al iman. Inna rabbam satune pangerane wong akeh bihi ngelawan kabeh ya maidim dinane kiamat ula khabirun dan besan. La alimun terdiri dari berso fa yujazihim. Kita fa yujazihum mongko males apa ing kabeh alat. Wa idaten balaini apa ad-dhamiru dhamir jam'an khalif bentuk jama'. Inna rabbam ladoran korona ningali di mana insan maring maknane. Cek kurang begawean maksudnya dibak. Mau kata-katanya kan insan, normal insan kan mufrad kan? Afala ya'lamu kan mufrad. Ya kan? Afala ya'lamu ono to ora ngerti sapa insan. Mau bar mufrad kok saiki inna rabbahu menapa inna. Nah mestine kan inna rabbahu. Wong suci tersiksa wedi kira paham terus akhirnya diterangno. Oida ad-dhamiru jam'an nadharon di maknal insan. Ono nek wong suci. Oleh ngenyek wong Jawa. Jam'an. Oida den balekno apa ad-dhamiru dhamir. Mereka aku gak yakin aku paham, bakal sopo tuh kalau jamak. Malah bu amuk jadi kita bakal sopo yo. Jamak sing ndi? Repot.
Oh ida dan balian apa domir zaman kali berbentuk jamak. Maksudnya domir inarobam sekarang kan bentuknya jamak. Padahal apalah ya alamu masih mufrad. Nadaron konon dan ngali limanan insan maring maknane insan. Wa di jumlah tu taiklah jumlah iku dalat nunjuk nopo hadi jumlah alama fuli alam ing atase mafuli alam. Anna tegese kita kudu janji malam insun insan waktama ing tune perkara di disebut. Terus wa ta'alluqu khabirin utawa baca wa ta'allaqa itu terserah kowe lah nek maca bebas. Wa ta'allaqa lan ta'alluq apa khabirun nafat khabir. Di yauma idzin. Khabir yauma idzin. Allah itu mirsani yauma idzin dinane kiamat. Padahal wa ta'ala khalid ta'ala khabirun iku zat sing bijak sing pirsa daiman. Mergo li anau yaumul mujazah. Mergo Imam Suyuti cek wedi kowe. Engko nang kene Allah itu pirsa nak kiamat. Nak saiki rapati pirsa kafir kowe kae. Medekne wedi ngono. Kan Allah khabirun yaumal. Berarti nak urung kiamat ora pati. Nah, kafir kene ora kafir. Nah niku apa? Kafir. Imam Suyuti wedi nak kira paham terus terang ngene lho, Cung. Iki bakas kiamat. Mulane khabire yo kiamat. Ora kok masalah khabire bergantung. Ndak, tunggal ngene. Kowe saiki ora duwe dhuwit, yo saiki ora duwe dhuwit. Sakjane yo sering, cuma kan takokane sak iki. Dua ana saleh pas masan, masuk Gus wingi bar dosa. Jare sapa wingi? Wingi yo wis tau. Sok-sokan menapa? Terus wingi-wingi sesuk somban. Ada guayan ya Allah Gus wingi kula bar dosa guayamu saleh ora wingi tok mulai akil balik wis wedik ngono raime rai wedik ya dadi Alhamdulillah itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya, amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.